Halo rek, nemu blusukan wong akeh kudu ngerti pangsit mie ayam sing rekomen iki ratingnya bintang 5 gawe topping ayam taichan karo ayam cabe daun jeruk. Porsine bener-bener nyoto akeh cuman mulai 13.000. Panggone blusukan di kawasan cedek SMA 11 Surabaya. Aku ngerti pangsit mie ayam iki teko koncoku sing omahe sekitaran kene rek. Nang kene ku spesial mie yamin teko pangsit Jakarta 88. Toppingnya nang kene bervariatif, ono ayam disuwiri koyo ngene, ayam taichan karo ayam cabe daun jeruk rek. Seporsi cuman mulai 13.000 ae, murah meriah nang kene. Tipikal pangsit mie ayam sing mine dawa kotak-kotak ngono rek. Iki berbagai macam pilihane serta daftar regane cuma 13.000 sampai 20.000. Kuwae delon dhewe ngaldu koyo ngene. Pangsit karo baksone dipisah serta kuwae koyo ngene rek. Nah, enak-enak kene bebas ambil utawa nambah sendiri acar dan kawan-kawane termasuk cabe digodhog, terus sambel, saus, kecap manis, kecap asin. Iki kabeh gawe racikane kamu bebas njupuk dhewe sak senengmu. Pas ndek kene aku tuku 3 menune rek. Ono pangsit mie ayam cabe daun jeruk, pangsit mie ayam taichan karo pangsit mie ayam komplit. Panggone nyaman, cocok gawe dine-in. Buka mereka dari jam 12 siang sampai jam 9 malam rek. Wajib ramekno, ratingnya apik, dadi mlebu kawasan Manukan Mukti ki lurus kurang lebih 100 meter toleh sebelah kanan kok bakal nemuno pangsit mie ayam Jakarta 88. Tepatnya di Jalan Manukan Mukti Blok 10D nomor 3 Surabaya. Pangsit mie ayam komplit kayak gini 18.000, pangsit mie ayam taichan cuman 20.000 karo pangsit mie ayam cabe daun jeruk 20.000. Tapi ikut terbayar kabeh dengan porsi mereka sing nyotok wake koyo ngene rek. Aku seneng banget karo topping ayam daun jeruk Pangsit mie ayamnya enak, kenyal, manis, soalnya mie yamin nang kene kuwi swedep ngaldu. Ono pangsite karo pentoli rek, rekomen pol sih. Lek awakmu gak pengin sing modelan yamin isok sing polosan. Tekstur tingkat kematangan iku pas banget, kenyal, enak banget mine pokok. Iki wajib wong-wong kudu ngerti daerah Surabaya Barat. Sekiranya di maem keringan kurang oke, langsung ditambah kuai, tambah nikmat banget, sempurna sih rek. Lah lagi Christian Pulisic dhek mangan pangsit mie ayam komplit cuman 18.000. Kuah somai pentoli kabeh disuntuk kayak ngene oleh wake. Lah aku kan seneng mangan pangsit mie ayam yamin iku polosan, lek dhek dicampur karo sambel kecap ditulak dari siji kayak ngene. Delokon Christian Pulisic iki lek mangan sampai menikmati merem melek apa maneh lek mangan mie rek janggute gak iso nyantai. Tekstur mie dhek seneng banget soalnya dhek pecinta mie nang kene rek. Manis, gurih, pedese komplit kabeh dadi siji sampai entek resi. Gawe nambah camilane peseno pangsit gorengnya mereka iki. Bus mantep sih iki wan. Delok aku karo Christian Pulisic tuku dan mangan mie pangsit iki pasti awakmu bakalan kemecer kan. Iki asli nyoto rekomen emane wong-wong guru ngerti soalnya panggone blusukan. Dadi gawe awakmu kabeh wong-wong sekitaran Surabaya Barat khususnya Manukan langsung mampir omrene pasti ketagihan dino Senin mereka libur yo langsung gaskan.